You and me? You and me because don't Don't worry. worry. Artinya? Kamu dan aku menjadi satu. Ngawur. Kok iso ngawur ya ngono ya. Akeh-akeh duit piye? Gaya nih lah, kakek dit ye. Melete. Zaman saiki Lah ora rupa. ngerti tabungane bojone Mbak Murni kok. Alah duwe we. Lah, Rang-arang mundur nek garwamu ancen dalang tenan kon rene. sopo to? Di suntakon waan. Ayo iso. Sawani maju ra ngarahku mundur. Ya coba. Kok ora mundur sebabe? Ha iki ana ngenekane mundure piye. Oh. Sabar pun kula tak sasih ngomong jenengan terus ke mawon. Pun santai mawon wong karo bolo-bolo dhewe. Wong telo niku kan ya kudune. Sing kesuwen misahke tisu karo telo, mergo kantil iki lho. Lho lah nggih nek dadak wong karo cekel tangan ngono Mbak. Lah nek kepen cepet ampun dipisahke. Kaya wong kepengin cepet kok ora pisahke. Kaya aku sembarang Oh iya masuk. paling penak iki bareng ngruke sing nom mangan telo ngombe kopi ana Wah, WA. iya. Bariku terus Nyuwun jadwal Agustus ingkang kosong Pak Sigit. Ngene lho saya. Engko tak takok ning nganggi julang mboten ngono ya saya. Wah alam. Nggih. Kan aja tanjake aja tanjake. Nggih nggih. Niku balese riyen ngangge kula ta mboten. Oh iya. Lah iya. Niki mulai Agustus mundak sithik ngoten kandhani ngoten nggih. Kowe ngandani sing nanggap kok ngandani aku. Sing nanggap tapi jenengan nggih untuk jenengan nggih kula kan nyampeke. Oh iya iya. Ulap-ulap. Kula gara-gara iki nek ra nanjake Sing anyar-anyar wis. sing anyar. Aku nek urung gara-gara karo Dik Murni ku pelah. Tenan. Dik Murni ki piyai putri tapi hobi olahragane bal-balan. Kowe kok ngerti? Lho niku kula nggih jare kok. Jare omonge banter. Kene Dik Mur, kene Dik Mur. Loh. Sapa? Kondo sapa? Aku Mbak Murni lho tau lho aku wis tau nemu KTP-ne. Bojone jenenge Sumidi. Asamu ra ro. Sapa? Sumidi kae to? Lancang. Lah kak lho sapa? Gaweane apa? Lho, Bang Bang Plecet mau ya? enggak tukang narik lho, bar dibayar. Lah iya ilang. Bang Plecet. Lah iya maneman lho no. Nasabah iki. Lah aku yo anane ngerti mergo aku nasabah kok. Oh iya deh. Garwane Sumidi aku apal bocah iku. Samidi. Anu nek Sing penting aja digawe parikan sumirah demenane Wardi. Ora omong sikit bunang, aja dijak bocah kuwi. Engko omonge kleru terus ngawur. wong yo adem-adem Parikan iso kleru. parikan sumirah Dek bengi kok dek bengi. Dik dalu. Kowe ora ngerti aja melu-melu. Lho kula niki ape nanjana parikane pripun? Lali aku. Mbak Murni. Dalam iki. Nembang napa bebas ingkang agem bawa pelok bebas slendro nggih saged. Awakmu dibebasno nganggo bawa. Perjalanan pinten jam kalau mau saking Demak Bintoro? 4 jam. Wih 4 jam. Nggih, rada macet. Mau blas onmu keri ning omahku, Nduk. Lah iya. Ora mbok Wis gawokno. tak cangking mau tak paringno Mas Sumidi tak Oh. konyang. Mbok titipi duit sisan ora? Iso wis tak kabeh wis kebutuhanmu wis tak tulis. Ki apa ae kuwi mau? Jarene kepengin brio. Apa? Brio. Lah mau jare tumpahanmu mek ontel. Lah iya wong ontel kan aku wonge prasaja. Lah dene nek dirimu kepingine kuwi ya yo lho tak usahno. Tenan? Tenan. Janji Sumidi sementing aja mbok jakne ya. disekseni lho ya. Bojone ora entuk dicai piye? Kowe edan. Kayak mengganggu kok. Bawa napa Mbak Murni bebas. Bas. Gak jenengan to sing bawa. Lho, wong loro. Wong loro. Wong loro. Wong loro. Apa, oh? Wis kadung aku manut bawa sembarang. Aku manut ing tawang ono. Ya. Ya kuwi suwi ya ora ketemu kuwi. Oke. Sip.
Sing piye? Ing tawang ono. Yene aja ditinggal. Ya niki ning batin ngawur ae yo. Ing Tawang stasiun kok piye Tawang. Isih ditenggani Mas Sun Sahli. Makasih Mas Adi. Halah. Wis tongko tak imbil 50 meneng ae. Niki pripun Mbak Igit ngeten Arep iki. dibalang karo bojone lho. Bojone sing ndi to? Ora. Kenalan sik, njaluk ngapura sik rono. Gayane pengantem aku akeh kan dhuwit piye? Kowe duwe. Apa duwe? Lah ya iki agek golek. Lah ya golek kuwi jare ikhlas. Ikhlas iki masamu ora nganggo nyawa piye. Nyawa iki urip ya perkara pakanan iso tuku iki ndek dhuwit. Sapa iki bojone sing ndi mau? Ayo parani. Ayo. Sebatian padahal. Piye wani apa piye? Aku nek nyedak bojomu ki wegah. Tak cedakno nek ra wani. Wegah. Lah ngapa? Kalah rupa. Jare wong nyorek. Apa mbok tipek? Bojomu iku tenan to? Lah piye kira-kira? Iya. Aku karo sampean. Ngono, Nduk. Lah iya kek maju sik ora. Model ngono ku nakal-nakal. Pancen iya. Kowe alun di bojo elek kaya. Seksine ki lho ngarepe kae. Kae iki biyen Wah, aku sak grup kok. Sanatan karo Bagas ya? Nakal. Lah iki kali bagus niku. Oh. Niku anak urite bojo kula nggih niku. Bocah kok nakal-nakal. Nah. Lah iya to. Sanduk, Niku ngene. pasile. Kok wong perkara ngono rasah engko mundak ungkrah-ungkrah langsung pateni ngono ae. Sesuk tak jak ya, Om. Iya. Iya. Kowe tenan, kowe nek walah kowe nek beyo kowe ndek bojo aku aman. Kok iso aman? Mergane. Ora aku mbok tinggal lunga sesasi lho ora ana wong nyedaki. Iya. Gila soalnya. Kandhani kok ya. Wis ah mulane. Lah iya, karo buene aku ngumke diseneni Walah buene. iku wis gampang. Iki bojomu tenan to? Iya. Takoke paranono kek terus ditakoki. Akeh-akehan dhuwit piye? Meletene kaya ngene. Gayane lho. Gayane Utangmu ning toko bangunan alhamdulillah isih numpuk. Aku ora urusan wong aku dipaksa kancaku. Ana aku tangi turu roh omahku bek boto wedi. Terus roh diitung wi. rezeki to. Rezeki apane itu? Ora ndedek tuku nek. Wah, hitungane simpoa lho nganti ora kamot kuwi. Sesuk aku terus isuk moh turu neh angger material medun diteni wae. Moh turu neh. Padahal material bekas. Ya Monggo Mbak Murni napa Mbak Murni? Niku ya ning Tawang. Oh ya ning Tawang kok Nggih. cocok karo kowe, Jo. Sehati. Jo. Sehati. You and me you and me because don't worry. Don't worry. Artine Kamu dan aku menjadi satu. Ngawur. Kok iso ngawur ya ngono kuwi. Akeh-akeh duit piye? gayane lah Melete. kayak dit ye. Melete iki. Zaman saiki Lah iki ra rupa. ngerti tabungane bojone Mbak Murni kok. Alah duwe we. Rokoke lho Marlboro, rokoke Marlbor lho. Iku dum-duman ndek bengi kuwi. Rokok uming sukun to. Iya, dum-duman ganteng kok rokoke dum-duman. Keluke piye Jo keluke? Keluke kancane plekiken ndek lho dum-duman keluke murak marik. Bojomu tenan iki? Iya ya. Akeh kan dhuwit piye? Halah Ah, halah halah. pelinteng dasmu. Bosok gue nek dalang ora dijak ndagel lho kowe. Sinten? Ora sedo melu aku wis. Masa? Lah aku ora tau mbok caplas. Yo bar iki. Anek bojomu wis tau lek sing kowe lho urung tau Ya ngejak. sing bayar lho aku. Lah nek kowe ayo. Akeh-akeh duit ye. Ya akeh kono no. Lah iya. Aku mergesasi mbok hae entek kok. Aduh aduh aduh. Lan Aja. aja iki lho cacah ya aja nyepele wong wedok. Nek kadung hae entek we. Setahu to. Loh korban. Yen ing taun
Bayar ora iki kok? Semenit selawe. Ya. Ana lintang. Raimu nek kok ngiringan elek tenan Pak Dek, nek kok ngiringan. Ora apa-apa. Niku lho, Pak. Nikine niku Apa apane? Selesai. Wis ngene lho, ngene tak jelasno nek ora Iya. sasungkan apemu ni. Merongos ora sasungkan, ora sasungkan. Aku diku nek walat karo wong tuwa. Ora, aku ora tau malati. Sapa ae ora tau malati. Oh, ya. Aku wis wong elu wis kebak ing pangapura. Sabar sekali. Iso. Aku sabar ngantek awakmu gelem wis sabar aku. Apike Julang ya ora, dagelane dekne niku ora dipaketan. Nggih. Lucune angger disia-sia. Paketanku entek ora iso ono sinyal blas. Julang latihan karo pirang dina tak kencani ABCD ora dadi kok. Ora dadi wong aku ngetokno ABC ndek malah ngetokno kapal api. Bilas Pak. Terus Mbak Murni. Monggo. Bagus Rene. Oh iya. Kono kok bojoku ning kono. Lah nek karo Julang wong kakus ngono. Nggih. Anu le, medun sithik le. Nek ra gelem medun akeh-akeh dhuwit piye? Salah. Modal ikhlas kemaki. Timbangane iku Ngapa? ora iso ikhlas. Gini ya. Bang plecet Nek. Tapi kan duit akeh. Sing kandha sapa? Aku. Hah, ATM ndek sore takon cukup 450 ra metu blas Tulisane piye? 0 rupiah. Mbah ngeti to. Alung elek-elek ngene lah lho ATM-e kandel tak lebokno ngene entek ra sedeng. Ngene ra sedeng. Ate apa boto? Sing kandel kertune ra duwite Lah niku. nggih. Tak kira nek duwite sing kandel. Aku lho. Jebule kertune. Aku iki diloroi satpam ngantian. Piye? Mas nuwun sewu niki kok mboten saged. Loh, ATM jenengan kandel Mas. Ora sedeng saking kandele. Duwite ya kandel. Duwite ya 0 rupiah padha iku. Padha ae. Yo alah ya. Iki lho ndredeg aku. Aku dhewe ndredeg kok. Lah ya. Alah ngene iki nek Wong bagus. ngene iki nek bojomu pancen setia ra awakmu kedinginan ra yo ngerti to. Lah iya to, Nyatane kudune. dimbarno ya aku sing Lah piye mangkat? kayak kan duit piye. Alah lah. Endi naon ndas. Kene ta? Iya kleru. Mulih ya. Aku ngenteni. Fortuner Julang rupane putih. Ku anggere bane mok gembosi papat wis angkat tangan dene. Parkire niki teng Picis Pak mboten teng. Wah. Iki kok gojeke arep nasar rekasake tenan ya, Cuk. Tenang. Parkir ning Picis wis tak loloni. Soalnya ono iki ketaya ono yang tidak suka. Monggo Fortuner putih yo gorgone pelawak Julang tok, liyane ora ono. Sanggo titenan. Ora, ireng. Kene kok do ketoke ra seneng aku nek nganggo iku. Kok wis diajab kabeh iki lho. Wis Sapa? ngajab dhewe-dhewe jenengan. Ngantek kok terjadi tenan kowe karek foto. Sidik jari 10. Heeh. Lho iku kan yo iya sing ngongkon. Sama. Mani Mbak ngene tok ora kabeh dagelan iso lho. Coba piye? Sapa sing ngongkon sapa? Oh. Kuwi lho kelebihane dekne ngono-ngono kuwi lho. Ya iki barang. Wendele. Kandhane. Karo Arep ndi? awakmu nyedak to aku anggere ngene nyedak lho. Ngene. Ayo muni karo ndi? Ayo. Alah kayak kan dhuwit piye. Banmu Fortuner lho, banmu Fortuner nek bocor kabeh. Nek wong bocor nek ilang banmu. Aku iki ikhlas. Bocor lah ora ya lah nek awake dhewe iki moh cilaka berarti rezekine ora didem to lho. Mulane ana buka tambal jam tambal ban. Iki ben mergo lho ngono lho kabeh disyukuri. Ya berarti kok balik mesti bocor ya. Ya ora ngono. Papat-papate lho jare Ora. antum rezeki. Sesuk ben wae.
Tuban Tubles. Terus kayak Mbak Murni. Oh iya, lali aku berduet. Marang Mik. Kurang dhuwur lambene. Sapira, Mas? gendere Nah. ngono. Nah. Tunggake sik, tunggake sik, tunggake sik. Yo. Kakak seperguruan. Nah. Gurune sapa? Iya. Marang Meko. Sing kok apik. Hing ang koso. Ben kondang iki carane saiki akeh Mbak Murni viral. Pripun? Nggih. Pelawak viral upamane terus pelawak nembang marang mego karo mlaku mancik ada tabuh terus Melompat. rambatan terop kae muncik dhuwur men. Ayo, prakteke Om. Terus tekan wit randu. Terus Rono, Rono wah viral isuk-isuk wong do kirim karangan bunga. Turut berduka Turut cita. berduka duka. Oh. Biyen winginane wis kok nduk wis ana sing kirim karangan bunga. Barang tak telesih iku jare wah iku ora trimo karangan bunga, karanganmu dhewe. Siarke mati. Padahal aku cek sanggup buah. Balekno iso Oktober pirang-pirang. Ayo Mbak. Siapa iki? Nyapa aku put tangan kowe mok rokok sadah tok. Ayo, jenengan apa aku? Jenengan to, sapodo gantinan. Mau lagi marang Mega lho. Oh wis ta? Wis son. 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 Son jajal nek garwamu ki dalang tenan iso nembang iki. Rene. Rene. Ya, iso. Iso ora? Aniye. Yo. Aniye. Kowe dijedaki wani Jo. Lah aku kok ra ngarah mundur aku. Lah, Ra ngarah mundur nek garwamu ancen dalang tenan kon rene. coba to? Sun takon wan. Ayo iso. Sa wani maju ra ngarah aku mundur. Ya coba. Kok ora mundur to. sebabnya? Ha iki ana ngenekane mundure piye yo. Oh iya ya mentok otak ya. Ayo. Ora wani ubang plecet kok kon iki. Ora apa-apa, penting duwite akeh. Sing penting ngene lho, Nok. Aja Piye? ndelok glebihare donya. Ndelok awake dhewe iki iso apa kurang apa dienggo melengkapi. Oh, ngoten. Wong urip rupa iku iso tuwa bondo kenane lunga. Dadi aku mbek jenengan iki lho, ngono lho. Lho, iki kepiye Mas? Lah iya lho. Suntakon war tande reki Iya, duh bekasane cah. Nek ketoke kepengin aku gak rekoso mbok diwangi-wang ngono. Ya apik-apik wis ora rekoso. Wah, aku kulino kira. Apiye ngoten, Nak? Kulino kira. Ayo nduk bacotke nduk. Nang apa lungguh? Lho iki pun Kakang. Oh, ngono. Nene. Janji, janji kowe ling. Suarane po enak danan gawene cah. Wis to nduk. Mutah-mutah kowe nek ndelok aku. Saya piye ngono lho? Kandhani wong raiku iku sok ngolah ngaleh ngono kok nduk. Ora golek dina rono rene rono. Nanung. Sumadhat sing tias sing son Nenening. Nimas ingsun pra sapa sinek senan
Kakan dhuwit piye? Sopo-sopo ditantang iki. Aku duwe ra duwe penting wani sik. Uloe tak cek ngono kok. Ayo. Ayo. Nek bengi iki aku tetep ora ngarah ana bakul tahu. Ana ke lho ngesor. Ngisor kae wis do turu. Agek tenan Dik bengi tak eling-eling. Wah, tuku tahu 500 juta. 250. Sodako. Lho, 250 pripun to Pak Igit? Jenengan 500 juta wingi. Ora mungkin. Lur sing 250 dijaluk sijine kae kok. Wah, ora. Iya Dik bengi tak kei nota. Terus, Mbak. Nak. Nimas ingsun prasapa dagelan wani nggodho bojone dalang iki ngalamat ora ameh dijak saneh. Sapa? Kowe. Lho. Padahal pun DP Pak, berarti DP-ne dibelekke. Ah iya. Ndi? Kowe ngejak komet dodok ae san. Jenengan kan wis tak DP. Kok bojomu kandhani nek Pripun? kon tetep ngejak aku potongan 20%. Ya yo mok Lho, pas ninggal dawa ki dagelane ora kowe ya? Mboten. Mboten. Aku tanggapan ning bulan. Nek ndi? Bulan. Lah kok iso balik? Lho, Neil Armstrong. Neil Armstrong. Mbak. Guyumu nek guyu gething kene, Bro. Kabeh sak rombongan iki rumasane seneng kowe. Loh. Sik, Game ni. kowe juga seneng aku. Gak. Gak. Ya wis. Aja ngono. Karena pengkhianat. Ngono lho. Ya. Kowe barene Kowe juga seneng aku. gak. Pengkhianat. Nah. Dieling-eling. Angger ana kalimat iku pengkhianat. Heeh. Aku iki ketoke ngene kok jare gething sing ngakon-ngakon kok gething. Berarti kan kowe tok sing gak seneng aku. Nek penting aku dalange kok. Aku seneng kowe mergo lunas aja kon. Aku nek tak getingi lah enakan kowe. Sesuk gawe apa neh ya Pak iki gak lunas-lunas. Murni ben nembang. Alah nembang urusan keri yo. Aku tuh selak lali yo. Iki tak gawe gapura ukuran iki sering wae dhuwure 2 meter, pagere mung 1 meter. Walah tukang tinggi 3 meter iku 1 meter setengah tak mbuarno ae. Iya. Wah iso piye Dikira supaya regane ora 2 kali lipat tak mbarno ae. pokoke nek iso ku aku gawe ndi utang terus. Ayo Mbak, mrene. Apa dhewe ora manut karo pemborong? Diknane lho. Roti bodo kae ya jebule mlebu nota. Oh, Napa nggih? tak kira selamat Idul Fitri. Lebu nota kabeh. Ayo nota Pak Igit aku sing terakhir 185 niki napa Pak Igit kula mboten nate kasbon. Lho kuwi roti karo sarong ngono. Ora niki tenan iki Mbak Murni cerita. Nggih. Toko bangunan alhamdulillah sing kulino tak utangi karo Jolang. Oh nggih. Aku rono Pak Sigit niki titip nggih gone Jolang. Ana tulisane kertas putih disolasi Jolang. Nggih. Toko bangunan alhamdulillah tekan omah tulisan toko bangunan alhamdulillah tak genti. Saking ki Sigit Arianto tak tambahi SSN titik tak teke omah. Ngono ku. Bojone sing nampa. Lah Pak Sigit niku kerdusnya kok gede sangat. Lah ampun kagem Mas Jolang. Bojone percaya. Tumben biasane bleke cilik-cilik kok niki gedhi ngono. Tumben ngono. Terus Pak Sigit matur suwun, bojoku ya ora ngerti tenan. Barang aku ning toko alhamdulillah dikandani titipane kula pun sampe Om. Laku kaget aku sidane terus ngene. Nggih Gus, matur suwun lakum dinukum waliadin ngono. Yo ngalah. Konangane lek wis suwi aja. Pun suwi, sarong wis suwek roti entek. Lagi konangan wingi lho besar wingi. Penting kan harus dipangan to. Besar wingi konangan Pak Sigit tapi mbleh sapi aku kon tuku dadung lho lagi konangan. Sesuk ape tak tulisi. Pak Sigit njeng-njeng ampun maringi selamat Idul Fitri ya ngono. Jebule titipan ngomong liya tak ganti jenengku. Ayo Mbak Murni. Aten usaha iku rena-rena kok.
Manung sinak senan bumi langit. Aja kuwatir. Pripun? Terus sering ndelek Pak Sikit saiki mborong sembarang dengah. Iki ape gawe jalan tol Sragen tembus Galdawa iki. ora Ding. Waduh. Gugul ambil julang lagi Pak Gredekne tak borong aku. Halo wong aku sing digajar titis sok rugi orane ku digajar titis ku aku. Dadi sesuk on gak sing rugi aku. lho nggih to. Regine pripun? Kok ana? Dekne DP urung, mene duit aku speser urung. Pager wis dadi. Aku muni piye? Walah, berarti Kok omah. ono. Omahmu berarti utang-utangan. Hah? Utang-utangan kok Pak Igit. Iya aku tangi turu ono Ya material bingung aku. ampun, ya Aku ampun. ono material bingung aku. Wis ah pokoke anggere setahun ora bayaran kan apik dhewe pagermu. Nah. Nek tesih Ya urip terus kok. Lha nggih. Monggo-monggo Mbak Amin. Muri. Sing rugi sinten sing rugi? Mbak. Nanung Tangis sing tias nganteni padang karo Mbak Tamia. Oh, Ji, berdua kene, Nak. Kene berdua. Mbak Tamia. Wah, wis. Loh, ini 2018 nggih to, Nak, mewakili Sinden Idol. Idol. Ya. Kene, Nak. Sinden berkaos kaki iki ya. Ngerti-ngerti yuk jam 3 kurang seperempat Jo. Jam pinten? 3 kurang seperempat. Kok ono? Kowe sekali ora percaya. Dikon EO-ne jam 3 bar, Jo. Oh, besek. Oke. Jam 3 rampung ya. Ah, sip. Oh, ya. Bar lagu iki umbul donga. Mbul donga. Aku iki lakon nek ora tuntas buntas. Ki Ora genah. ora genah. Nah, ya wis saya Engko aku nek ora tuntas tekan Demak dirasani Ihsan dalang siget iki piye? jebule. Ya, ing tawang ana lintang nggih, Nduk. Ya neng Ya. Mbak Murni. yen ning tawangan
Matur suwun, Genduk Tamiya.